Ada Mas Pras tahu ya? Tahunya? Tahu Mas, 5.000 intan wis kuangan bacem tahu. Iya. Ini kasih nama Mas Pras. Ini Mas Pras. Oleh-oleh. Ya. Oleh-oleh ya. Terima kasih ya. Tak bawa kurma ya Mas ya. Sik, sebentar teni Mas tak gawakno kurma. Ini real. Iya. Dari sana Mas susuk. Untuk susuk kan aku wis ngomong sama Mas Pras. Artinya. Anu Mas ya, dari sana kok untuk susuk sampean tak bawakan. Oh, gitu. Aku sama-sama teni ya Mas tak bawa no kurma. Hai sayangku. Alah. Bundamu meniliki orang yang sakit no. Mam dok pa. Tak tutup esok lawannya. Wes maam siang dulu pemirsa tadi. Kok maam siang? Kan dek mau kan sarapannya apa ya? Kolak. Ya wes siang iki yang wes siang. Jadi makan siang iki pemirsa. Dianterin apa ya soto Mbak Indah karo Mas Dimas kimang. Intan melu sarapan kedua apa ora Ibu? Intan kan mau bersarapan pemirsa. Nah, Ibu kan memang lagi maam kolak mau gue deh mak jah esok mau jadi iki ibu mbok kan mam dewe iya tapi melok soteng pemirsa ya wes lah oke. Tak sotingin ini gini alhamdulillah kino dok dapat sayur sok mbak jah iki mau nasi Iki nek tempe goreng lho. Tempe goreng. Kupuk. Iki berarti mbok nggo maem intan mbok ya. Sore, pas sore. Ini sambel. Terus ini setengahnya intan. Apa coba tebak? Lele. Nanti ae wis buntel leh pemirsa lho. Buntel bang. Lele. Lele. Sing gawekno papit. Ya sing gawekno ya lele ya Allah lah nek sing goreng ya bakule. Ini taruh kono. Kene. Oh, alah ya. Kok kono lho ndak rono. Nah. Iki sing soto. Iki topping-toppingane. Iki enek sambel karo jeruk. Tenan ki Intan gak maem. Soto langganan nih bayi sejak dulu terus iyo Mas Dimas Mbak Indah yo sering topping-toppingnya pemirsa jadi ono cambah enek nggo jeruk apa dok topping-toppingnya yo ora lah topping-toppingane yo jadi dadekno siji yo jadi campur. Enak bawang goreng ya, bismillah. Jeruk. Tenan gak melok mam? Nek gak melok mam yo ku lho. Ayo ibu tak cukup ya. Enak cambah. Ya bu tunggu nih dok ibu. Soun ayam. Ini kan doknya nggak intan ya. Aku gak boleh mangan dok sih. Oh iya iya. Alergi pemirsa, waknya berindil-berindil. Tapi awakku gak panas ya. Ora. Ya awak panas kok lah. Aku mau cipin. Iya. Tahu.
panas. Ora iki ora piye iki. Bruntus-bruntus mbersa. Untung gue mau mintan lawai tempe. Iki kok pesan. Oh, intan lele. Iku wae pemirsa. Jadi mame seger nek kuahe wagyu. Maksudnya duduhe wagyu ngono. Enggak mau kosong. Iya, terserah intan mam sok apa-apa oleh. Kayak jeruk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rasaktana wa qina adzab. Bismillah. Enak. Mantap. Seger. Kecutnya yo. Mantap. Ambil kerupuk, ambil tempe. Tempe lagi kriuk loh. Lihat loh. Mmm, kuai. Kayak nek pelas yo. Enak. Nek mam pelas gak warek, nek mam tempe warek. Heeh. Berarti kan nek mam pelas belum. Pelas tok tapi tempe ning kawan-kawan. Ya tempe ini warep pemirsa, tapi kalau makan pelas tidak warep. Terima kasih. Terima kasih Intan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rasaktana wa qina adzab. Amin. Mantap. Terus pateni dok? Hah? Pateni? Tak jupuk minum sih. Sanumi tuh kok no kayak BBBN kayak ngene iki lho Bu. Oh iya iya. Iki Dek Sanum. Heeh. Dek Sanum mbok belikno. Dek Rapa ya ya nduk. Nek jare Mbak Indah ki nek sing model ngene iki oh gak seneng. Enggak. Gak. Sik tak golekno sing nggo Dek Rapa. Nggo Dek Rapa sik ya sabar ya. Iku kan dinggo cawe ya. Sik ah. Sanum kan wedok. Heeh. Sek tak golekno sing kudu dirapa sek. Lah nek sing dirapa iki. Oh. Iku mainan lanang kuwi. Iya. Nek mang wedok. Sek nek mang dik. Oh, lho. Lanang. Lho, iki sing dirapa ya, Nduk ya. Yo iki dian. Iki dirapa. Dirapa. Bebek mang Dek Sanum. Yo Dek Sanum. Wis, iya. Heeh. Wis selope tak tanu ya wis mbok lop dik mau ki lope tak sangat merekomendasi. Wis ngene. Wis ya dipesenke. Membantu anggo. Dik, sing dik rapa manuk iki ya, sing dik sanum bebek mang ya. Iya, bebek-bebek. Iki sami-sami Mbah Yem, sami-sami. Oh, heh. Alhamdulillah ora ketok. Lah iki persiapane maksum wis dadi. Nggih, wis dadi. Permadi, yuk. Ora jeding. Ora jeding. Asor ngene makja. Nggih, ape dhuwur. Ayo kan, monggo bayang. Jenengan nggih pun mateng. Alhamdulillah. Lah betul asar to, Mbak? Nggih. Mengke betul asar. Oh, jam sekawan. Nggih, kula ajeng teng ngene makja kali bayar sisan wong anue Mbah kula pesen makja ya. Nggih. Sayetan aku melok, Bu. Nggih. Ampun mateng paling. Monggo lek sum. Makasih. Lek su wis mateng berkate. Mateng Mas Imi. Gawe mi, Mak. Jas, kok diceplusi mbek lombok, Mak? Loh, sisane.
Mbok sayang lho. Suwayange ra katrak. Aku ki ditututi, Mak. Ibu pengen ndi? Aku pengen omahe Mak Jah. Gua ge nenek nututi. Pakai iki ya, dibuki elek Mbak Zula. Iki pas api. Oh iya, Mak. Ibu prene munggah. Heeh. Ngene lho. Iya, sampean gowo iki simpen, Mak. Maksudnya ki nek sampean butuh-butuh kan iso sampean gune lah. Oh, Mbak Zula. Iya, Mak, melentung-lentu cilik-cilik. Anu kikil, Mbak. Kikile mateng, mine mateng, ndoke sak godhok, rupuke sak ungkuli. Nah, aku lali rong tuku kerupuk, Mak, arah sesuk-sesuk ae. Lek sumang wis mateng, aku surpe. Lek sumen di esuk cah, masak cah. Iki kan aku wis mateng. Mari sampean makan rapat sik ya, Mak, yo. Alah kok wis. I duwike wis digawakno aku, Dek Dewi. Mbak iki bayarno. Dek mang bar niliki anu, Mak, nang rumah sakit anake koncone awake panas digone rumah sakit nang omah. Aku titip Mbak Sisa mah nang Mak Jah yo aku ngono. Iya api e Mak. Mak plung. Iku ndek ibu yo. Oh gak. Wis luwean ndek ngi lungguh buntel kurma, tak kekno Mak Jah. Mak Jah kan nek sering tok pesenan nek gawe iki kan yo sedengan sak mono pluk pluk pluk. Nek kuwi Mak. Gegeden. Bumbu-bumbune. Lah sampean rek tuku klopo ape apa neh, Mak? Lah gawe uduk kok bengi, Mbak. Oh iya ya, Mak, engko bengi neh 17 Agustus. Bancakane lho, bancakane jam piro sing dienggo ambengan kuwi, Mak? Ora bancakan iki, Mbak, ambengan dienggo bengi meleki, Mbak. Lek-lekan. Walah dienggo lek-lekan, Mak. Iya. Intan aja di situ. Berarti aku papat sampean papat Dik Dewi. Papat Mbak Nur papat, papat 16, Mak. Nah, di situ Mak Jah kan cantik. Kok bar iki lagi anu, tak ngode iki sedekate ya ndak dunya. Apa delok kok bumbu-bumbune, Mak ya. Bar iki Mak Jah nyapu ta. Gue paling ngetar lagi ngurus yang urusan kalau gue kebengi. Ah, ngono dek gak leren blas. Bar ngepel selesai gawe ngurus yang acara ngko bengi melekan. Sego uduk terus sampai ayam panggang kok ya, Mak? Panggang. Terus apa Mbak mie sampai tempe tak tahu. Oh iya yeah, iya. Kecap Mbak. Pitik ya sampean Dewi. Kuku pitik potong lagi ngono. Iya. Pak Dewi pitik Mbak Cici. Buah apa anu? Buah apa bucare dek mang sing anu sampean? Anu Mbak Sri. Oh Bu Sri. Aku dengi harus lapor Pak Aris sok Mak. Iya nak iya. Lapor Pak Aris ngomong ini. Ngapunten Pak Wo, anu tanggal setunggal lo Mak meniku ya. Tanggal setunggal izin pendopone badhe kula di acara. Nggih Mbak Yun mboten napa-napa monggo. Sing penting kok bar acara langsung ngisi kas ngono Mak. Saling menjaga. Tidak, neng omahku sih tigup acara prasmanane. Jadi kok aku sekondo apa bu care mejone yang be ikune sisan. Jadi dahare neng apa neng gane teras kae Mak neng acarane. Pas tanggal satu hari apa? Tanggal satu ku hari Minggu Mak Ja. Cocok pas Pak E neng omah tiba. Agustus. September. Tanggal 1 Minggu, Mak. September, Mak. Ya, pas Pak E ning omah yo, Mak yo. Oke. Mak kok gak bodhe ne. Iki nek kedise mek atune. Mek atune kan. Terus bar kuwi engko gang sedhel lok sampean. Ape tak jak acara tingkepan. Oh ya, oke. Wis to. Sampean iki pokoke gak iso leren. Ndung kok, Mbak. Heeh. Iki karek ya. Iki sambel. Iya. Iya sini. Iki rupuk e, Mbak, iki. Mboke sare, Dok, tamate sare. Iya, Mak. Apa, Mak, Mei? Iki. Sik tak kak nasi, ya. Iki kikil dok, kikil iwak sapi. Boten Mak Intan, boten burun. Kok mi ya, mau mi? Mau. Ya, sik mini kosek ya. Ya. Intan kan jadi terbantu. Ya, Intan ya. Nah, gitu lo tan cantik lo. Telur ndok. Telur ndok.
kikil, bumbu kecap, kikil, mie, wes jos tenan leh. Terus atasnya kerupuk, es matoh leh maja. Pergi terus nyapu. Gini ya, Pak Yun. Ya. Oh, cantik aturnya kerupuk. Ya, Pak Yun. Nanti kalau Mbak Intan ini yang ini ya, Pak Intan. Mau soal itu tak mak nih, apa? Ya wes leh. Dibagi wong 16, wong 16 gitu. Ini Pak Yun. Wes, cakep, wes. Tuh, wes pemirsa, itu budal bancaan poso. Niku sore jam 4. Itu dulu ngkas ya, Mak. Loh, cuman padahal Mak jah ya agek berapat to pemirsa. Iki langsung mulai muasak wut. Sama nang yang gendong cowek, Mak. Bogone Mbak Nurul. Oh, iya. Minggu kita bergerak lagi. Okay. Pak Silo sing masang lawang. Besok aku tak golek lawang, Mak. Oke. Wis dicoba. Kasih dikit-dikit kasih kerupuk ya, Mbak Yudi ya, Mbak. Nggih leh. Bagus ngono. Wis karek. Aku karek nang ini ya, entar ya. Aku golek dilek sapa aku ngono mana. Intan. Tan. Ngantuk ora? Lagi melek mak ki mangi. Intan. Ulah ndoke sama nek gede-gede mak. Heeh, enake ngono Mbak Yun. Oh, kepengen Mbak Yun gak gede tenan. Gede-gede lho kok. Heeh. Kok ya? Mas api. Tuh ngerti. Nah, wis selesai. Bagi ngepel ya. Heeh, bagi ngepel Mak Ja. Napa, Mbak? Mak mboke atik kepasange ne dijres gak anu mak, gak masuk angin mak. Iso Mbak Yun kok ngono. Heeh. Intan ya. Intan rek ora iso guyu kena apa iki? Delok guyu sithik. Lah ngono e mak guyune iki terpaksa. Mbak, agak gak emut, Mbak. Lagi gak emut iki. Kayak kerupuk ten. Nih, ini. Kayak kerupuk. Lah terus ditutup. Wes, selesai. Oh, wes ngono. Cilik-cilik enggak apa-apa, nek sak tepas sate ya kuwi gak sedeng ya nduk dilebokno ning gone jero box. Oh, boleh jamin teh? Rong kulaan. Enak emak, aku seneng kuwi ya, Mak. Mbak Intan ya. Mbak Intan nek kene gak apa-apa nek iki lho. Nah, kok misalnya juga malam bengi. Gue nanti malam. Oh no, gak sedih aku untuk Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Bismillah, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti mam. Makasih ya Mak Ja. Sama. Nek kikil Intan gak mau Mak. Iya, dia rasanya dek. Enak. Nganggu lombok pora. Gak usah. Kejadian Mbak Intan dikasih ya Mbak Intan. Kok Mbak Intan urek ya Mbak Intan Mbak Mak. Kok nek kurangen tak gawe no nggih. Engko bengi-bengi gawe neh. Engko bengi gawe neh Mak ya. Tapi mi eko kok bengi. Oh iki mi anu Mak. Mi bijak iki, bijak sana. Urek. Sedih untuk Mbak Intan ya. Apa ya Mbak Intan dikit ya, besok engko nanti sore lagi ya. Iya, langsung ning ember. Enggak apa-apa. Wis ben. Los pokoke langsung ning ember. Allah, wis ben. Oh iya Mak Ja, makasih. Di apa resik ini? Di go acara. Metu ndi, Nduk? He, Tan. Aku mau iki oh. Yes, pemirsa, demikian konten hari ini. Golekno Mika, Nduk, mikane Mak Ja entek. Ya pemirsa, konten Bayi Family hari ini tunggu dinunggu yang terbaik untuk jenengan semua ya pemirsa. Intan bar apa gone Mak Ja tadi dikasih mie kan ya. Bar iki anu nduk Mak Ja resik-resik kuwi pendopo sing tinggu persiapan arep tinggu bancaan. Wes Intan yang pamit.
Assalamualaikum warahmatullahi. Demikian pemirsa. Bagian pemirsa konten hari ini. Hari ini insyaallah nanti disambung lagi dengan cerita-cerita sederhana lainnya. Kalau ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya, nggih. Intan di ini tumbas iki lho pemirsa. Lah gede-gede sak mene. Katik ngene lho sing tak gumuni. Kene apa loro kok kembar? Kok goreng kabeh? Intan kan senengane sing soto. Aku pengen soko iku mie goreng. Mie goreng. Iritasi pemirsa iki merah-merah tak obati ini pemirsa. Ini lho. Terus di sini ini bareng. Enggak, ini lho. Ini lho pemirsa, iritasi pemirsa. Semoga nanti paringi kesembuhan ya pemirsa. Doa terbaik untuk jenengan semua. Boleh makan, Dok. Enggak boleh makan, Dok. Kami pamit dulu. Makan tempe. Boleh. Iki enak tempe. Ning kene. Dah pemirsa, kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ditunggu ya dolanan gudik Sanum karo Dik Rapa ya. Kanune ning TikTok. Lho, Bu apik, Bu. Bebeke, Bu, iso menari-nari ngono. So, terno ya, insyaallah nek datang terno ya ngene Dik Rapa, ngene Dik Sanum. Sembah kong cepat sembuh nggih. Semoga ndang cepat pulang ke Kendilan bersama-sama kita lagi, bayi juga, ya. Dadah.